Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam santun, salam rahayu. Selamat berjumpa bersama channel Dalang Temur Mentera Sragen. Semoga sahabatku semuanya selalu dalam kebaikan, kesuksesan, dan selalu dalam lindungan Tuhan Yang Maha Kuasa. Amin. Terima kasih ya, sehingga sampun mari dukungan like, komen, dan subscribe pun. Niki Mbah Kemon untuk kunjungan oleh sedulur ada duwe gawe kaca, gawe mantu untuk kunjungan. Nah, ini sebagai tanda undangan cara wong daerah Sragen ini sebagai tanda undangan supaya teko menghadiri suatu kajian. Ya umpamane nek kepepet ora duwe kahanan kanggo teko ya liya dina teko. Iki ora teko sekolah adol sego ini suatu kehormatan. Ini tradisi budaya neng daerah Sragen umume. Nah, ini sebagai tondo yang sanak sedulur mau nyuwun diberkahi oleh duwe gawe. Kowe jeglok. Duwe gawe yang digawe mantu undangane. Niki iki lur, lah niki enten niki jenenge niki tidak diharuskan gitu. Sosok belum tok ya cukup, ora nek belum mulingan ya cukup, ning kabeh niku nggawa rasa lan pangrasa piye carane ngejeni ning wong liya, ngejeni sing diundangi gitu nggih. Lah niki bagi sing rezeki sing mampu undangi niki tulus riyah hari duwe gawe ben berkah lan barokah. Ora kok kudu undangane kudu nganggo cara kunjungan terus sego niki mboten. Iki namung umume wonten Sragen yen suatu undangan niku nggih sing mampu sing saged nggih menika maringi icip-icip. Dasare wetenge rada luwe durung mangan ki mau ya terus dari pasugatan kunjungan ya icip-icip. Matur nuwun. Ya muga-muga lan duwe gawe rahayu wilujeng tentrem ayem sakabehane. Ya. Muga rezekine turah kathah berkah lan barokah. Nah, sadurunge mangan iki kok pengen rasane gedang sik rasane. Iki cara wong ya mari icip-icip utawa kunjungan neng Sragen iki ngene iki. Ya umpama sing diperlu kok munjung. Jelas dibunjung dari sedekah. Sego icip-icip kok ora teko. Ora teko ya aja dinesoni ngono. Ora kok mergo sok ora teko kahanane sok nyuwun sewu keadaane lagi ora eneng. Kanggo jagong cara mumi kanggo nyumbang cara Sragen ora eneng ya piye lek teko. Lagi nek kerepotan liya. Nah niku dadi kudu diikhlasne ngrasa. Mau ora teko mbok menawa ya nek kerepotan tersendiri, mau ora teko mbok menawa liya dina leh teko. Namun suatu piye diutamakne yen diaturi yen iso ya teko nggih luwih dipunjung. Mergo sak apik-apik wong sing gelem nekani marang undangane. Berarti mana Sragen aja dianu ngeten nggih. Niki namung tradisi utawa nggo ngraket seduluran. Unjung kuwi ora kok dijagane jagongane semenan-semen mboten. Sedaya niku keikhlasan lan apa enake sak duwene. Nek niki nek mau barengi jagongane niku sedina nek 5-6 ngoten kuwi lho. Ya lumayan. Lumayan ngelune nek ndelala pas tekan wayang sepi ya. Ya, monggo. Lur niki segone ngeten iki sego kunjungan dirasane muga-muga le maring rezeki dadi berkah lan barokah. Nuwun paringanipun kunjungan sedekah saking sederek nyebati mutu kajat muga tinggi. Iki kalih sing digengken sing ngeterne sampun didugakne mriki. Nggih, matur
Nuwun. Sego kunjungan dasare iki mau yo manuk kowe karo suara manuk manggung. Nyus rasa. Lur, niki diraos segone kunjungan ya. Alhamdulillah ana iwake. Oh, nggih. Kunjungan. Matur nuwun nggih, sing mari kunjungan niki pun kula tampi, matur nuwun. Muga-muga besok iso teko kono melu nonton. Nah, miwaha putra Margya Suta miwaha Siwi ngomong-omane anake. Ini sudah anake ya dadi ngaten. Monggo dirasakne. Temon mangan sego kunjungan Wanci Awan. Wah, enak tenan. Sambel mroso tur kanggo lalapan kul. Karo kerupuk urang. Ini jenenge kerupuk urang. Gua nek ning kono-kono, itu kerupuk urang. Sebenarnya sendok kerupuk ini. Gua darur. Enak kan. Kunjungan ini sebagai tanda undangan kalau tidak ngerti jadi kayak isu kayak kunjungan ini dan duwi tapi ngarep-ngarep tekane sing dikunjung jadi kunjung keperluane duwe ndongakne mantene ngono kuwi. Lur Bayu Madang awan iki. Hai menunggu mungkin digawe yo rayu wilujeng. Matur nuwun paringanipun kunjungan sego nggih. Kodayo do teko kabeh, jagong kabeh, nyumbang kabeh. Nganggo rasa ikhlas kabeh lan ndongakne lan wikahe ngono ya.
Ayo. Enak tenan kunjungan iki. Nek jagong biyen mbah biyen bar jagong ngono kae untuk berkat. Zaman cilikanku biyen jangan arek sedang ngono iku lah enak tenan. Wes anak-anak kok. Bidah mari matur nuwun nggih, derek mari kunjungan. Aku jarang temun. Itu ngaku wae lek daerah iki wilujeng wiwitan teko pungkasane permayem keluargane sembulu rezekine. Ayo teko kabeh sing diundangi. Kuyung udah cukup keperluanipun ngaten. Mas tenan enak tenan. Kunjungan. Ya, mas kunjungan ini mau tak pakane mana kudu diputer. Mana matok ya. Sing ada lagi. Terima kasih matur nuwun semuanya, banyak salah kata mohon maaf. Yun tulung nggih didukung like, comment, dan subscribe pun. Ku channel ini bermanfaat lah dadi hiburan. Salam Santorayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.